mingkar mingkuring ukara hakarana karnan marti siwi sinamung resmining kidung sinuba sinu kerto mrih ketarta pakartining ngilmu luhung kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming aji Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur panjenengan puja sepuh punika sepuh kasuban kang ganggung mastuti pawenyang kataman ingkang pinanting pakurmatan. Katur panjenengan para pangemban-pangembating praja saturung gari lepta inggih tutur pono ing pamawas. Para ing projeng dados pantem-pantem ing kalodase ingkang sinudarsana. Katur panjenengan kakung miyah putri ingkang hambek budi semrambah kateng kula mudha taruna. Ingkang dados sekarang perhatian ingkang kula dalasan kula banggaaken. Katur panjenengan para baraya wirawiyata marsudra gidaning budaya miangkarya. Kula sakanca arum laras irama. Pangarsanipun Raka Mas Arum wingi saking Candirejo, Jurang Jero Karang Malang Sregen. Ugi mangaro serengan Rimbo Audio Profesional, ugi KVS Multimedia Live Streaming. Kabarang maradhapa tinimbalan ingkang habogati panjenengan Bapak Marjuki Ibu Sulasmi wingi saking Bandaran RT 19 RW Gangsal Kedung Waduk Karang Malang Sregen angin Yohana tepi Darmanang Sudarmo mugi para madya tumisa tansah manggih rahayu kawilujengan kanthi jorong donga pangestu panjenengan ingkang sami rawuh. Kula saketeng arum laras irama hanganti Triwiduwati wonten tiga panganing swara mugi mengke saged ndadosaken suka sar menggalih langkung-langkung ingkang habogati. Bilih pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang maka tak cinta. Ingkang keparang jumeneng pun sisih tengen piyambak pun diajeng Hesti arum laras irama ingkang sowan jumeneng. Vokalis tebih saking Karang Uding Rampal Sragen Asri Bumi Sukawati. Kaleju Adi Ayu Nesa arum laras irama ingkang sowan. Vokalis saking Kotanya Sragen Indonesia. Tumuli ingkang pungkasan pun diajeng Wiwi arum laras irama ingkang sowan. Vokalis tebih saking Mondokan sing banyune kurang akeh. Lan kula minangka pangendharipun Bambang Riawan wingi saking Pucung Jurang Jero Karang Malang Sragen. Sugeng lelungan serengan konco-konco arum laras irama ingkang sowan.
pucuk ing tresna palem nangka bebasane mung keton ton sliramu wae laras iromo Rainbow Audio Professional KVS melalui media streaming nangis sadurunge atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa nono winda nono tak enteni ing pucuk ing tresna palem nangka bebasane mung keton ton sliramu wae Sallu ala Nabi Muhammad. Makaten sanipun kanca-kanca arum laras irama nggih ngaturaken salam pambuka.